Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Dumateng para kadang pamirsa ingkang kinurmatan dalah kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, monggo kita lajengaken malih kajian kita ing saat punika mlebet serat Al-Baqarah serat nomor kalih ayatipun ayat 260 dumugi ayat 266. Kagem para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nendang sakit, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring tamba paring usada sehat wal afiat seger kuwarasan kados wingi uni. Dumateng para kadang ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awrat, masalah ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring solusinipun ingkang sae-saenipun. Dumateng para kadang ingkang ing sapunika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat, dipun paringi seger kuwarasan. Dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin koreksinipun dhateng Kreweng Aji Channel, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala tansah paring dumateng kula lan panjenengan sedaya paring seger kuwarasan, ayem tentrem, kuat selamet, sabar lan tawakal. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring gampang lan gampil anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah melimpah-limpah turah blawah, saged damel umroh dhateng Mekah Al-Mukarramah. Mugi-mugi Gusti Allah ugi tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking sedaya fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saking sedaya bebaya. Monggo kita lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah summa la yudbi'una ma anfaqu manna wala lahum ajruhum ada rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairum min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Ya ayyuhalladzina amanu la tubdilu shadaqatikum bil
mani wal ada kalladhi yunfi'u malahu ri'a'an nasi wa la yu'minu billahi wal yaumil akhir fama saluhu kama syali safwanila alaihi turabu fa'adsobah wabilun fadarokahu soldah la ya'diruna ala syai'im mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin wa masyalul ladina yunfiquna amwalahum mubtigha'a mardatillahi waddash biyam min anfusihim amazali jannatin bi rabbatil asobaha wa bilun fa'atatu kullama di'fain fa'ilam yusibha wa bilun fadol wallahu bima ta'amaluna bashir ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nazqilin wa nabi tazri min taztihal anhar lahu fiha min kullin syamarat wa asabahul qibaru wa lahu duryatun dha'afa fa asabatha ihsarun fihi narun fa'daraqat kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun Shadaqallahu adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih tumrap para sing amewehake bandane ing dedalane Gusti Allah lan apa pawewe mau ora ditututi pangundhamana utawa panyegrik iku bakal padha oleh ganjaran saka ngarsane pangerane lan ora bakal padha ketaman wedi lan ora bakal ketaman susah. Pangucapkan angresepake sarta pangapura iku luwih becik tinimbang dana kang ditututi panyenggrik lan Gusti Allah iku sugih momot. Para kang padha angestu aja padha anjugarake dananira kalawan pangundhamana lan panjegrik kaya kang menehake bandane amrih dideleng wong sarta ora angestu ing Gusti Allah
lan dina akhir. Mulane sanepane kaya sanepane gunung watu kang lagis ing kono ana lebune banjur udan deres anibani. Lah karine iya watu lagis ora bakal padha bisa ngalap sethithik-sethithika pakolehe apa kang wis padha dilakoni lan Allah iku ora nuntun golongan kang padha kafir lan sanepane para kang padha amenehake bandane amprih kaparenging Gusti Allah sarta teguhing jiwane iku kaya sanepane kebon ing tanah mengger udan deres anibani banjur metu wong-wongane tikel loro ananging menawa udan deres ora tumiba udan riwis-riwis bae iya wis cukup lan Gusti Allah iku mirsani sabarang kang padha sira lakoni. Apa salah sawijinira ana kang kepengin duwe pakebonan kurma lan anggur kang ing jerone ana kali-kaline padha mili. Dheweke ana ing kono sawarnane woh-wohan sarta dheweke kacandhak umur tuwa lan anake padha apes tumuli lah delengen katerajang ing prahara mawa geni wasanane banjur kobong kaya mangkono iku anggone Gusti Allah Ta'ala anerangake timbalan-timbalan darapun sira padha mikir-mikira. Kateranganipun wonten ing serat 260 man punika tegesipun ingkang asli nyukani ganjaran dhateng satunggaling tiyang sarta teges makaten kala wau asring sanget dipun agem ing dalem Quran suci. Tembung wau ugi gadah teges ingkang kaping kalih inggih punika nyariyosaken anggenipun sampun damel kasaenan dhateng satunggaling tiyang utawi ngemutaken anggenipun sampun nyukani ganjaran dhateng satunggaling tiyang karana kangge melehaken alias ngundha mana lan inggih punika teges ingkang kagem ing ngriki ada ateges damel pituna utawi damel ribet sarana angginem awon ing satunggaling tiyang utawi sarana nyakitaken manah sawatawis paweneh penapa tumanja kangge mitulungi kasangsaranipun satunggaling tiyang punika punapa umat punika kedah boten sinartan ing pamrih angsal kauntungan inggih ingkang awujud punapa kemawon awit saking punika mila tiyang ingkang dedana kaawisan boten kenging nyariyosaken anggenipun sampun dedana makaten punika kangge rumeksa sampun ngantos nuwuhaken raos mutangaken dhateng satunggiling tiyang
dening pandamelipun wau utawi kangge rumeksa sampun ngantos adamel pituna. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 264 261 dawuh punika mengku suraos nacat ingkang kalayan sanget dhateng tiyang ingkang dedana kaliyan mengku pamrih supados tiningalan ing sanes. Dawuh kala wau boten namung ngawisi dedana ana ing sangareping wong kalawan murih katana kados dene pangandikanipun Kanjeng Nabi Isa nalika medhar pangandika wonten ing redi ingkang misuwur punika. Kitab Matius pasal 6 ayatipun 1. Nanging ugi wigatos mangandikaaken menawi tindak makaten kala wau tindakipun para ingkang ora angestu ing Gusti Allah lan dina akhir. Dados wigatos anggambaraken manawi tindak makaten kala wau tumrapipun para mukminin sejati cinacat sanget. Katerangan salajengipun wekasaning dawuh sanepa punika anedahaken bilih ingkang dipun kersakaken dening Quran suci mangandikaaken pambudidayaning tiyang kafir anggenipun badhe numpes agami Islam. Para kafir sami ngedalaken artanipun kangge ngalang-alangi kemajenganipun agami Islam, nanging kadhawuhaken manawi pambudidayanipun kala wau badhe wuk tanpa guna. Kacocokna kaliyan dawuh ing serat nomor 8 ayatipun 3-6 inggih punika serat Al-Anfal serat 8 ayatipun 3-6 ingkang mungel mekaten sayekti para kang padha kafir iku padha ngetokake bandane kanggo anyegah wong saka dedalane Gusti Allah. Mulane dheweke bakal padha ngetokake iku tumuli iku ing atase dheweke dadi piduwung kang abanget tumuli dheweke bakal padha kasoran. Saneba kala wau sami plek suraosipun kaliyan dawuhipun ayat ingkang kapetik menika. Sarta anggenipun dipun sambeti pratelan ingkang mungel ora bakal padha ngalap satitik-satitik pakolehe apa kang wis padha dilakoni. Punapa saya cetha punika saya cetha malih punapa ingkang dipun kersakaken. Katerangan salajengipun punika sanepanipun para mukmin ingkang badhe ngunduh woing pangorbananipun
kapangandikaaken bilih anggenipun sami ngedalaken artanipun punika mamrih kaparenging Gusti Allah. Jalaran sadaya ingkang katindakaken punika muhung namung karana rumeksa ing yekti tuwin karana mamrih teguhing jiwanipun. Jalaran sedaya pandamelipun angorbanaken awakipun punika tuwuhipun saking teguhipun kayakinanipun dhateng kamenanganipun yekti. Kosok wangsulipun pangorbananipun kala wau saya ngagengaken kayakinanipun dhateng kamenanganipun yekti kala wau. Katerangan candhaipun sanepa punika nerangaken bilih dana ingkang pancenipun wonten wohipun punika malah saged mahanani awon manawi anggenipun dedana sinartan ing pangundhamana tuwin panjegrik. Dananipun tiyang ingkang gadah pamrih namung supados tiningalan lan ing ngalembana ing ngasanes punika kados dene andhawahaken wiji wonten ing satunggaling sela gilang mesti boten saged ngoyot nanging ugi wonten dana ingkang pancenipun mekaten sampun meh ngedalaken wohipun upamiya boten lajeng kirut dening praharaning pangundhamana tuwin panjegrik. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan saha para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati Gusti Allah taala, cekap semanten rumiyin kajian menika mugi-mugi sedaya menika saged dadosaken kiyatipun iman tuwin kiyatipun takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala lan ugi mugi-mugi sedaya menika kala wau saged ngiyataken ilmu tuwin pandamel becik kula panjenengan sedaya. Nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.